benjing niku Jumat pagi nggih wancipun tahlil kagem jamaah putri wonten makomipun Mbah Khobir kali Mbah Fatah nggih. Sepeda malih benjing ampun supe diumumaken dumateng jamaah putri benjing tahlil rutin setiap minggu legi ngoten nggih. Dilajengaken kitab Irsyadul Ibad halaman 562 garis nomor 3 saking Injil wa hukiyah iki cerita niki wa hukiyah bismillahirrahmanirrahim wa hukiyah lan critakake apa anna ba'dus sulahai setuhune setengah pira-pira wong kang saleh iku kana ana sapa ba'dus saleh iku ya jelisu pinara sapa ba'dus saleh bijani bimalikin ing dalam sandinge raja yang sahuhu hale tutur bagus sapa bang ing Malik. Bayaqulul lan matur sapa ba'dus saleh lau maring Malik ahsin bagusono panjenengan ilal muhsini maring wong kang gawe bagus bi ahsani sebab oleh ambagusi muhsin fa innal musi'a mongko sedune wong kang ala iku satakfihi bakal nyukupi ing musik apa isatahu laku alane musik iki cerita wahukiyah ba'du sulahat jadi enten cerita niki enten sebagiane wong soleh orang soleh yang tugasnya niku menjadi yang sahuhu napa niku nggih yang sahuhu Malik yang tugasnya itu menasihati raja nggih penasihat raja lah sekarang penasihat raja yang setiap hari kerjanya itu ya memberi nasihat kepada seorang raja itu. Nah, nasihati nopo? Nasihati orang soleh niki kepada raja niki ahsin innal muhsin bi ahsanihi fa innal musi'a satakfihi. Dinasihati niku. Berbuat baguslah kepada orang yang berbuat bagus karena kebagusannya. Jadi ngomong teng rajane kowe bendina niki. Bendina iki nasihati namung niki mawon. Wahai raja, lek enek wong gawe bagus, maka balaslah kebagusannya, gitu ya. Nah, fa innal musi'a satakfihi. Karena sesungguhnya orang yang buat jelek, maka dia akan mendapatkan balasannya sendiri. Wis ben ngomong lek enek tiyang berbuat bagus teng panjenengan, jenengan balas. Ning lek berbuat jelek sampai entok nih mawon. Cekak omong ngoten. Yen entok nih mawon sangka oleh balasane dhewe. Engko oleh balasane dhewe. Jeneng entok nih emon. Lek enak wong gawe ala teng jenengan. Tapi lek enek wong gawe bagus teng jenengan niku ya jenengan balas sing apik. Ngoten. Nasihati napa ngoten tok tiap hari niku. Fa hasada mongko drengki hu ing ba'du ala kurbi ing atase krana pareke ba'du minal maliki saking raja. Sapa ba'dul jahalati setengah wong kang bodho. Kemudian di antara teng kerajaan mungkin enten penasihat enten menteri-menterine ngoten nggih. Mungkin enten napa nggih? Panglima nih, niki pokoke salah satu mungkin menteri lah. Salah satu menterine raja niki nek sing drengki karena kedekatan penasihat raja niki kepada rajanya. Nah,
Karena kok cedek men iki mesti kok lek wis cedek iki mesti gampang dikei, gampang oleh hadiah, mungkin seperti itu. Singkat cerita pokoknya ini dengki akhirnya. Salah satu menteri raja niki dengki. Wa amilal hilata wa amilan nglakoni sapa Abdul Jahala al hilata ing reka daya. Ala qadri ngatasi matane ba'du sulaha. Sehingga salah satu menteri sing dengki niki wau niki membuat tipu daya untuk membunuh orang yang soleh niki. Nggih. Pokoke piye tipu dayane sempo tak arek tak gawe napa? Semuanya tipu daya sehingga aku iso mateni. Nggih ngoten. Fasa mongko ngelapurake sapa Ba'dul Jahalah lil Maliki maring raja. Faqala mongko matur sapa Ba'dul Jahalah lahu maring Malik innahu temen sujune ba'du sholihin iku yaz'umu nyono sapa ba'du sholih ana kang temen sujune panjenengan iku abharu basin abape wa imaratu dzalika lan utawi tondo-tondone mengkono-mengkono penyanan nyono iku annaka temasudi panjenengan ida kurubta ing dalam tatkalane marek panjenengan minhu saking ba'du sholih ya dau mongko andeleh sapa ba'du sholih ya dau ing tangane ba'du sholih ala fi ngatasi irungi ba'du sholih li alla yasumma supaya yen to ora mambu sapa ba'du sholih raihatahul buhari ing gandane agape bajine jenengan. Kemudian orang sing salah satu menteri yang dengki niki wau matur teng raja mature ngeten wahai yang mulia penasihatin jenengan niku senengane ngrasani jenengan ngrasani ini lek bau mulute jenengan niki bau tak sedap buaci namune ngoten nggih terus tondone bajin niku lek jenengan benjing lek panggih kemudian pas cedhek wonten lek pas cedhek niku lek wonge lek mesti nutupi mulute kalih nutupi lambene ngoten niku tanda-tandane ngoten niku ngoten jadi sing napa saya sing ora dengki niku gawe khelah gawe napa tipu dayai ngoten ngomong ta raja niku nganu padahal sini mboten ngoten niku penasihat jenengan niku dengki kalih napa niku ngrasani jenengan lek ambune jenengan niku ababe ndak enak ngoten buktine pokoke lek jenengan timbali niku pokoke kok nutupi mulute kalih irunge ngoten niku jawane ben mboten mampu ababe jenengan nah niku jerene yang sing dengki manut niku wau faqala mongko dawuh sapa Malik lahu maring Juhala ing Sharif kemudian rajane matur ya wis ngaliya ngoten nggih hatta angdura singgo ningali sapa ingsun fa kharaja mongko metu sapa Juhala fadha mongko nuli ngajak sapa ar-rajulu wong lanang limang zilihi maring omahe Juhala wa at'amuhu lan mewehi panganan sapa Juhala sauman ing bawang. Kemudian lah napa niku sang orang yang dengki niki wau suatu ketika pas bisuke mungkin bene ngoten penasihat niki badhe teng kerajaane malih menjalankan tugasnya yaitu menasihati raja. Nah, kemudian sakdurunge budal kok dalan diamperne griyane orang yang dengki niki wau, menteri sing dengki niki wau. Muga pinarakne dilalah teng griya niku disuguhi panganan lawe mek bawang. Lah niki lawe mek bawang mesti ambune mesti ndak enak iki. Ngoten. Diampen iki memang sengaja napa buat tipu daya niku wau. Ora yang dengki niki wau. Diamperne dikei panganan
mungkin namung nasi tok ning lawe namung bawang tok. Sebagai orang yang soleh, yang sae niku iki arepe dipangan iki ya wong dhewe didayuhi. Jarene daya iku dayuh iku kalmayit jarene. Ya wis bismillah wis mangga tak pangan lah ngoten. Akhire didahar. Fa kharaja mongko metu sapa ar-rajulu wong lanang min indihi saking sandinge juhala. Wajalan sowan sapa ba'dus sholihin lil malik maring raja. Wis akhir salajengipun tiyang penasihat niki wau mantun dienggokne tenggeriane menteri sing dengki niki wau niku akhire budal teng napa jenenge teng kerajaan. Akhirnya sowan teng kerajaan nggih biasa yaitu memberi nasihat ngoten nggih. Faqala misla wajalil malik faqala misla qaulihi as-sabiq ahsin ila muhsin ila akhirih ka'adatihi. Ya sing kemudian nggih seperti biasa beliau datang teng kerajaan nasihati yo mek ngono kuwi mau. Nggih. Nasihati tiap hari nggih niku wau. Ahsin ila muhsin napa niku? Ahsin ila muhsin bi ahsanihi fa innal musi'a satakfihi. Berbuatlah bagus terhadap orang yang berbuat bagus karena kebagusannya. Sepokole enek wong apik niku berbuat baik nang jenengan bales. Ning lek enek wong berbuat jelek wis sampean tokne ae oleh balasan dewi. Mengke oleh balasan dewi wis ngene. Wae nasihate tiap hari seniku tok. Tiap hari. Nah niku. Singkat cerita berdinggokne wau nggih, dinggokne dikai maman bawang niku wau budal teng kerajaan nggih. Napa nasihati sing ngoten niku mau nama ahsin ilal muhsin bi ahsanihi dan seterusnya niku. Faqala lahu al malik faqala mongko dawuh lahu maring ba'du saleh sapa al malik. Udenu mongko marka sapa sira minni saking ingsun. Fadana mongko marek sapa ba'du saleh minhu saking malik. Fawadha mongko ndelek sapa ba'du saleh yadau ing tangane ba'du saleh ala fammihi ing atase cangkeme ing atase mulute ba'du saleh makhafata krana wedi ayu sama yento napa niki mambu yento mambu sapa al malik rihasaumi ing gandane bawang. Kemudian ketika sang napa niku sang penasihat niku menasihati niku ahsin ilal muhsin fa innal bi ahsani fa innal musi'a satakfihi niku sik mriki agak mendekat Pak penasihat jenengan marek mriki ngono nggih. Sampeyan baleni nasihate, sakjane dhek nasihate iku kalih arek ditutupi mulute, kalih irunge ngoten. Nggih, karena apa? Niki wau makhafata yusamma malik rihasami karena si nasihat iku ya wedi lek karena mangan bawang niku mambu. Wong mambune mambu bawang di napa tengah jenge raja enggak sae iki sak tutupane lah ngoten. Jawane si penasihat. Ya, faqala mongko ngucap sapa Malik fi nafsi dalam awak dhewe Malik ma ora ningali sapa ingsun fulanan ing fulan illa qad sadaqa ang teman-teman bener ketarengane fulan. Kemudian ketika pas nutupi mulute niki ya rajane akhire napa niku batin. Wah, bener iki jenenge Pak sapa menteri sing dengki kayak bener berarti. Lek penasihat iki ngelek-ngelek aku. Perasane aku lek ambu mulutku ndak enak, ngoten nggih. Wakana lan ana sapa al Malik raja iku la taktubu ora kirim surat sapa Malik bi khatihi kelawan tulisane Malik ila bijairatin kejaba kelawan aweh persenan au silatin utawa peparing liya. Fakata bapangko kirim surat sapa Malik lahu maring rajul bi khatihi kelawan tulisane Malik li ba'di ummalihi maring setengane penggawane Malik.
Idza tatkala kalane nekani ing sira sapa sahibah kitabi wong kang gawa surat ingsun hadza ya iki surat fadzbahhu mongko nyembelih sapa sira ing sahib wasakhluhu lan nglulangake sira iki maknane klinto iki wasalah kulo niku ngelulangake jadi dikuliti ngoten sira ing sahib wahsulan ngisi sapa sira jilda ing lulange sahib tibenan ing dedeg. Kemudian singkat cerita nggih terusane cerita niki kemudian raja mantun menyangka wah iki bener iki napa niku lek aku diarani dirasani elek niki bener niki. Terus akhire seketika niku raja niki nulis surat. Raja niki nulis surat sing sebetulnya surat niki raja niki punya kebiasaan raja niku lek nulis surat niku mesti isine mesti apik ngoten nggih mesti apik mesti oleh hadiah. Ngoten iki kabeh wong ngerti lah ngono nggih. Lek raja niku nulis surat dengan tangannya sendiri niku mesti oleh hadiah. Tetapi niki lain niki. Nah pas niki tulisannya napa raja niku nulis sendiri dengan tangannya sendiri niku idza akata sahibal kitab bihada apabila orang yang membawa suratku ini datang maka sembelihlah kemudian kulitilah kemudian kulite wau manusa niku dikuliti nggih kemudian jerone diambil kemudian isilah dengan tibenan dengan dedek sintene ngono jadi kemudian wabahas bihi ilayah kemudian nanti hantarkan napa niku kulit sing enek dedeke iki kaya malih kaya patung ngoten nggih niku ke hadapan saya niki tulisannya raja teng surat niku ngoten niku nggih isine surat iki ngoten niku ya fa akhadha alkitab ya fa akhadha mongko ngalap sapa rajul alkitab ing kitab. Yes, kemudian jadi sing penasihate orang ngerti isine kitab isine surat niki napa. Yang jelas biasane niku lek sing nulis raja ki ambak niku mesti isine hadiah ngoten nggih. Wis akhire singkat cerita napa niku surate dibeto kalih penasihate medal saking kerajaan nggih. Fakhraja falaqiyahu mongko kepethuk ing raja sapa alladzi wong yasa kang lumaku bi kelawan rajul. Faqala mongko ngucap sapa alladzi ma hadzal kitab mau tawi ku apa hadzal kitab utawi iki surat. Kemudian medal saking kerajaan kepethuk kalih wong sing dengki niku wau. Kepethuk kalih sing dengki naku akhire tanglet. Penasihat jenengan beto napa niki? Beto surat saking raja. Nah, karena biasanya raja niku lek nulis surat tangane dhewe niki mesti hadiah. Akhirnya dijaluk. Wah, kok malah oleh hadiah ini? Wis, kene tak jaluke. Akhirnya dijaluk oleh sing wong dengki niki mau. Aku menoleh hadiah ae. Dengki kira-kira ngoten iki. Aku gak tahu aku yo menterine raja kok gak tahu. Akhirnya dijaluk. Disuwun kitabe sekarang niki wong saleh iki. Ya, wis bene lah cara oleh hadiah wis. Wis bene dunyo wis gak apa-apa. Akhirnya singkat ceritanya surat niki dikasihkan ke orang yang menteri sing dengki niki. Faqala maka ucap sapa rajul faqala maka ucap rajul qatta nulis sapa al-malik rajul maring ingsun bisilatin kelawan peparing. Faqala mongko ngucap sapa rajul hab hu minni ngawe ana sapa sira mini saking ingsun. Faqala mongko ngucap sapa rajul huwa tawi kitab iku laka keduwe sira fa akhadhahu mongko ngalap sapa alladzi kitab wa madha
lan budalan sapa alladzi ilal amili maring penggawe. Sehingga ceritane surat sing dijaluk oleh orang yang menteri sing dengki niki wau akhirnya dibawa ke mungkin nggih bendahara, mungkin menteri keuangan lah nggih, menteri keuangan. Nah, biasanya iki lek kon nggawa menteri keuangan mesti oleh hadiah ngoten nggih. Nah, tetapi bahasan dibuka niku wau nggih. Faqala mangko ngucap sapa al-amil wong kang penggawe sing diutus wau teng menteri keuangan niku wau. Fi kitabika ndelok tulisane niku wau lho. Tulisane kok ora kon ngekeki hadiah. Kon ngekeki malah kon membunuh, kon nyembelih. Ngoten nggih. Fi kitabi an adzbahaka wa aslahaka nggih. Kemudian kon nguliti, kon ngisi dedak ngoten niku. Faqala monggo matur sapa alladzi innal kitaba temen suci surat iku laisa ora ana ya kitab huwa ya kitab li maring ingsun Allah uti Allah Allah iku li ketata kedue ingsun Allah demi wedya sira ing Allah Allah fi amri wedya sira ing Allah fi amri ing dalam perkarane ingsun hatta uraji'a sehingga bali sapa ingsun al malaika ing sowan raja. Faqala ngucap sapa amil laisa warana iku lil kitab tetep duwe surat raja apa muraji'atun rembukan. Kemudian bahasan dibuka diwacane suratnya bahwa orang yang membawa kitab ini maka sembelihlah, maka kulitilah dan isilah dengan dedak. Jadi akhirnya sing wong dengki niki bahasan diwacane bahasan di napa dibacakan suratnya niki lho iki nganu niki senes surat saking kula niki nganu suratnya asline damel penasehat. Tapi dijawab oleh sing al-gojone niki itu suratnya ora nek tulisane laisa murajiatun enggak ada alasan iki. Wis pokoke isine surat ketika surat ini datang maka harus kau nyembelih. Wis ndak ada kompromi. Wis kamu wis ra iso mlayu pokoke surat isine ngene ya langsung disembelih akhirnya nggih. Akhirnya disembelih. Wa hasya jildahu tibanan wa ba'asa bihi. Sumada mongko nuli keri-keri bali sapa rajul wong lanang sing saleh ila maliki maring raja kaaditi kaya kebiasaane rajul. Faqala mongko matur sapa rajul misla qalihi ing sepadane misla qali maring sepadane napa niki pengature rajul. Fajiba mongko gawe sapa rajul. Nah, keesokan harinya niki si penasihat niki balik teng kerajaan niku ya seperti biasa menasihatinya menasihati raja seperti biasa pokoknya nggih ahsin ilal muhsin semuanya ngono. Lah raja niku heran lho. Iki penasihatku kok jek urip iki. Kok jek urip kok selamat iki ngoten nggih. Iki wis akhire tanglet iki. Faqala mongko dawuh sapa raja maiku apa fa'ala kitabul malik. Wahim manu penasihat ceritane pripun ceritane? Kemarin tak kae surat. Kemarin surat ini endi tulisan? Ngoten nggih. Pripun ceritane niki? Nggih, faqala moko matur sapa rajul laqiyani fulanun. Napa niku? Manggihi ing kula sapa fulanun fulan was tauhabahu lan nyuwun sapa fulan hu ing kitab mini saking ingsun. Fadafa'tuhu mongko maringake kula hu ing kitab lahu maring fulan. Benjing mantun jenengan sukane surat nika medal saking kerajaan niku kula dipapak kalih si fulan, si menteri A nika. Kemudian surate kula disuwun. Ya akhirnya nggih kula paring niki jawabane penasihat.
Nggih, kemudian faqala moko matur sapa raja, innahu zakaroni. Inau temen setune fulan iku zakaroni matur sapa fulan limaring ingsun anaka temen setune sira iku yazmumu nyono sapa sira anni temen setune ingsun iku abharu wong kang basin. Ngono iki. Rajane dawuh wong si menteri fulan dhewe iki cerita ngomong teng kula niku lek panjenengan wahai menteri napa penasihat niki niku ngrasani kula lek ambune mulutku jare raja niki niku basin. Oke. Qala ma qultu dzalika. Penasihate jawab, "Mboten, kula mboten ngomong ngoten niku. Kula mboten ngomong ngoten niku." Qala rajane dawuh malih, "Falima wada'ta yadaka ala anfika wa fika." Terus kenapa terus kemarin kok pas saya panggil kemarin jenengan kok meletakkan tangannya di mulut jadi kok nutupi mulut iki teng napa dek wingi ngoten iki lek enterae enggak ngrasani aku napa niku bau mulut ngoten iki. Kala matur sapa rajul sing saleh niku atau amani aweh panganan sapa fulan ni maring isun sauman ing bawang. Fakari itu anta syammahu ing yento gondo panjenengan ing saum. Cerita alasane ngenten. Lah dek wingi kula niku diparingi maem lawe bawang. Kemudian karena saya takut kalau mulut saya itu bau, maka ketika jenengan timbali kula nggih nutupi mulut ben mboten bau, ben mboten mambu bau mulut kula teng panjenengan. Nah niki jawabane. Nggih. Akhire rajine dawuh, "Oh, qala qad sadaqata." Oh, lek ngono berarti aku bener. Maksudnya bener niku bener. Fa innal musi'a yakfihi. Maka orang yang yang dengki niku mesti oleh balasane dhewe. Nah, nasihate kan tiap hari kan niku nggih. Tiap hari nasihate pokoke ahsin ilal muhsin. Bi ahsanihi fa innal musi'a satakfihi. Isa tahu. Berbuatlah baik pada orang yang baik karena kebaikannya. Ya. Dan apabila ada orang yang buruk, maka biarkanlah. Niscaya dia akan mendapatkan balasannya sendiri. Supaya tiap hari nasihatnya ngono. Ngoten niku nggih. Akhire raja yo. Berarti sing sampean nasihatne tiap hari ku yo bener ya, Pak. Karena wong sing berbuat napa niku dengki niku akhirnya oleh balasannya sendiri. Ya ngoten niku. Ditokne oleh ganjarane dhewe. Qad sadaqta ya akhire sadaqta. Akhire dawuh malih rajane irji mongko bali sapa sira ila maka nikah maring omah sira. Faqad laqiya teman-teman kepethuk sapa al-musuhi wong kang gawe Allah isa atahu ing laku ahlane. Wis nek ngono sampean kembalilah ke tempat jenengan ke rumah seperti biasa tiap hari tetap nasihati saya. Nah, karena sebetulnya orang yang berbuat jelek, saya yakin akan mendapatkan balasannya sendiri. Nah, ini akhirnya raja ini semakin yakin dengan nasihati penasihat raja niku mau. Fata'ammalu moko angen-angen sapa sira kabeh. Jadi maka berangan-anganlah kita semuanya terhadap penyakit hati yang namanya dengki ini. Rahimakum rahimah mugi-mugi melasi kum ing sira kabeh sapa Allah sukmal hasadi ing hasile dengki. Maka ya Allah muga-muga kita itu dirahmati Allah dijauhkan Allah dari kedengkian. Wamalan barang jaro kang nare Abu hasad ilahi maring ma. Ya Allahumma tauhir qulubana minal hasadi wa ya Allah bersihkanlah kita hati-hati kita dari dengki dan unek-unek Allah. Nah ini cerita salah satu cerita yang menggambarkan akibat daripada
dengki. Jadi dengki niki memang dengki niku napa? Mungkin dewe iki sampeyan dijelasne kalih Pak Anang iki kula wasuli malih, yaitu dengki niku berusaha rasa ingin yang disertai dengan berusaha menghilangkan nikmatnya seseorang. Nggih. Misalkan iki enek tiyang kalih padha-padha nokone. Padha-padha toko bajune pisan, ngoten misalkan. Nah, sisi tok rame, sisi tok tidak dapati rame sepi. Nah, orang yang dengki itu orang yang kayak kok rame ya, aku melek. Jadi dia ingin punya keinginan melek, mana mau jawabannya melek lah gitu. Kemudian dibarengi dengan rasa ingin menghilangkan nikmatnya. Jadi, wah ini kok rame piye? Iki kok piye carane ben ndak anu. Ben ramene ilang piye wis. Nah, akhirnya kathah sing tiyang sing akhire wah anu semorane dukun gitu. Akhirnya nglempari kembang nek ngarepe omahe nglempari napa lemah kuburan misalkan gitu. Ben ndak laris misalkan. Nah, disertai dengan itu. Ini kan dengki. Niku namanya dengki ya. Sebuah napa niku mau nggih? Keinginan melek yang disertai dengan ingin menghilangkan rasa nikmatnya yang didengkeni niki mau. Nggih, ya, jadi ingin menghilangkan nikmatnya yang didengkeni niku. Jadi kebanyakan dengki niki biasanya sekelas. Maksudnya sekelas itu wong dodol klambi ya padha klambine, dodol misalkan dodol rokok ya rokoke, pejabat ya padha pejabate, termasuk kiai ya padha kiyaine. Wah, santrine kok akeh men kan. Wah, aku pondok ya ana-ana kok mangga santrine 5 lah. Piye paling ngono kae iki amalane akeh to ngingu jin ya paling lah. Wis wae nah ngono ngoten niku dengki. Namanya. Jadi sekelas. Biasanya niku namanya dengki niku sing sekelas. Ndak mungkin lek cara ade petani dengki iri karo pejabat niki ndak mungkin. Biasanya sekelas. Dan niki sekali lagi bahwa penyakit hati niki mengenai supaya ngenai iki yo nek sapa wae. Wis ndak peduli dia pejabat, kiai, guru, petani, wis kabeh. Nggih, kabeh itu bisa berkemungkinan. Nggih, wong sugih ya iso kena penyakit dengki iri, wong padha melarat ya bisa aja. Padha melarat iki padha melarat dilalah enek tanggane ngekeki. Wah, kae tanggoku kae dikai aku ora lah. Kuwi padha melarat ya dengki sami mawon. Jadi niki terkena terhadap siapapun. Maka dari itu ya niki bareng-bareng mujahadah jihadun nafsi, yaitu berusaha menghilangkan ya memerangi rasa dengki iri di hati. Sampai sebegitu besarnya rasa dengki niki sampai ditulis di Al-Qur'an. Ya niku sing sering kita wahas ya niku surat Al-Falaq. Di surat ayat yang ke-5. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathatil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Sampai ditulis di Al-Qur'an. Nah niki teng napa? Karena sangke begitu napa niki? Satu mungkin penyakit ini sudah sangat berbahaya ya, sangat berbahayanya. Kemudian yang kedua mungkin sangke paling banyak dijumpai di kalangan kita, mungkin gitu. Jadi sebabnya kenapa kok sampai Allah? Kalau sebab turunnya ayat sendiri surat An-Nas ini memang sebetulnya niki lebih umum. Surat An-Nas sama surat Al-Falaq niki satu paket nggih. Lek niki sebab turune karena nabi niku nate disihir. Nggih. Nabi niku nate disihir sakit parah nggih. Kemudian Kanjeng Nabi niki akhirnya dirawuhi kalih malaikat, dua malaikat. Kemudian malaikatnya saling bertanya, "Ayo malaikat, iki Kanjeng Nabi niki kira-kira nyapa iki kok parah-parah iki?" "Wah nganu, iki kena sihir iki."
Kamu ngerti ya sing nyihir sapa niku orang Yahudi yang namanya sinten ngoten nggih. Nu'man apa sinten duwe kula. Ngono ya. Piye cara nyihir? Niki dialoge malaikat niki. Malaikat sing napa? Sing menjenguk Kanjeng Nabi. Nyihir niku dia meletakkan ijuk yang digulung kemudian dimasukkan ke dalam sungai. Dimasukkan ke dalam sumur. Maka ampri ben mari. Niku ijuk kuwi ning jero sumur kok diambil kemudian dibakar. Sawah wis sembuh ngoten. Ya. Kanjeng Nabi akhirnya mireng ngoten niku. Akhirnya besok harinya menyuruh salah satu sahabat niku suruh wedhuk sumur niku, sumure dilalah ternyata merah darah lah ngoten nggih. Akhirnya dikuras, diambil, kemudian dibakar dan alhamdulillah sembuh. Ya, akhirnya Kanjeng Nabi akhirnya turun wahyu yang isinya itu surat Al-Falaq sama surat An-Nas. Di mana surat An-Nas niki titik poinnya itu minta perlindungan diri dari kejahatan dari dalam, yaitu dari setan dan hawa nafsu. Niku yang sing napa? Sing An-Nas. Qul a'udzu binnas min syarri napa? Mbak lali. Qul a'udzu binnas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Niki berlindung dari hawa nafsu dan dari godaan setan yang berada di dalam hati. Nah, sedangkan surat Al-Falaq niki minta perlindungan kejahatan yang dari luar. Dari luar. Sebetulnya pada ayat yang kedua, qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq. Ya Allah, saya berlindung dari dengan Tuhan Al-Falaq yang membelah subuh. Min syarri ma khalaq, dari kejahatan makhluknya. Sebetulnya niki makna min syarri ma khalaq niki sudah pun mencakup semuanya sebetulnya nggih. Dari kejahatan makhluknya iku wabah niki jenenge wis ngatut. Mbuh dengki, iri, kejahatan apa malih. Wis pokoke seluruh kejahatan wis masuk. Ning kemudian Allah niku merinci lagi ya wa min syarri ghasikin idza waqab, yaitu dari kejahatan malam apabila gelap gulita. Wa min syarri nafasatil fil uqad, dari kejahatan tukang sihir ya. Kemudian yang terakhir wa min syarri hasidin idza hasad. Jadi yang dari ketiga niki memang yo ana hubungane. Biasanya wong dengki niku hubungane kalih wong tukang nyihir barang niku akhirnya. Makanya iki akhirnya diperinci, lebih disebutkan agar kita lebih berhati-hati. Makanya tuntunannya Kanjeng Nabi salah satu niku lek badhe tilem niku kon maos surat napa wis wae tahlil niku nggih. Al-Falaq, An-Nas, apa niku? Kulhu niku supaya kaya tahlil niku. Niku tuntunan Kanjeng Nabi ngoten niku minimal niki surat Al-Falaq kali surat An-Nas. Di dalam hati disebutkan apabila awake dhewe kok sebelum tidur kok membaca niki insyaallah aman dari sihir-sihir ngoten niku. Insyaallah aman. Nggih. Jadi semacam ada napa tameng ngoten nggih. Jadi ketika membaca niku semacam ada napa niku oleh cara wong dilahirne niku semacam ada aura, semacam ada sinar yang keluar dari bacaan tersebut yang akan melindungi kita ketika tidur niku. Nah niku asbabun nuzule surat Al-Falaq kalian An-Nas nggih. Jadi sekali lagi semoga-moga dhewe terlindung dari sifat dengki iri niki wong nggih. Ya enggak niki tok, jadi dengki iri, sombong, kemarin riya nggih. Kemudian apa malih semoga dhewe diparingi terjaga dari sifat-sifat yang jelek sekabeh. Ya kemudian diganti dengan sifat-sifat yang bagus. Ialah tahliyah menuju tahliyah. Nah niki tujuane wong tarekah niki. Jadi sifat sing dengki diganti dengan sifat yang baik, sifat yang medit diganti dengan sifat yang dermawan, sifat yang sombong diganti dengan sifat yang tawadhu. Niki memang PR1 PR-nya kita ya, agar berjuang untuk memerangi sifat kita sehingga kita biar benar-benar bersih dari sifat ini dan bisa
dekat kepada Allah. Jadi selama kita masih ada iri, dengki, serai, sombong, nah niki tentu awake untuk menuju ke Allah itu mesti terhalang. Untuk dekat dengan Allah itu mesti terhalang dan tidak bisa sampai. Makanya sekali lagi niki martabatut thariqah, agar kita dekat kepada Allah itu salah satu yang nomor poin pertama, tingkat pertama niku adalah makom taubat. Makom taubat, di mana makom niki kita harus menobati dosa-dosa sing mulai dosa sing lahir, dosa-dosa yang lahir ya kaya ngrasani kan dosa lahir ya. Ngrasani mencuri, ngapusi niki ditobati tenan. Ya ditobati niku ya tegese ya syarat tobat ada 3 nggih. Ya getun, 1 getun, yang kedua mareni tenan, ndak ngulangi lagi, yang ketiga minta baca istighfar. Jadi getun apa namanya? Getun ini kan apa? Tobat. Jadi martabatut thariqah yang utama niku memang tobat. Satu makoman niki kita belum berhasil, ya kita tidak akan bisa masuk ke tahapan yang kedua. Maksudnya pengen cedek Gusti Allah mesti ndak bisa, maka satu ini makom pertama ini kita harus beres dulu, yaitu makom tobat. Satu, nobati dosa yang lahiriah, merasani, mencuri, adu-adu dan sebagainya. Yang kedua, nobati dosa-dosa sing bangsa hati. Sing bangsa hati nggih napa nggih? 1, sing sampun kita pelajari kemarin riya, 2 dengki, 3 sombong, 4 ujub, 5 nomale kata nggih sudon kali Gusti Allah dan sebagainya lah niku pokoke. Makanya hati niki ditobati. Ya, makanya nanti kita bisa benar-benar saged bertobat, ngresiki hati saking dosa-dosa tadi, maka nanti kita bisa naik ke martabat thariqah yang kedua, yaitu tazkiyun nafas, yaitu membersihkan hati, yaitu hatinya bisa bersih, bisa zikir kepada Allah. Ngoten niku nggih. Pun muga sekedhik menika niki ajenge kula terusne masalah niki cerita malih nggih. Cerita malih yang ceritane niku panjang sampai 3 lembar. Nah niki lek terusne ndak cukup jelas. Iki satu cerita tapi panjang Mas, makanya kalau sampune mawon Beijing ben jelajengan kalih Gus Ahsin. Muga-muga kanthi sekedhik menika awake saged berhasil mujahadahi memerangi nafsu ya, sehingga menjadi hati yang bersih ya, sehingga kita bisa sowan wonten ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala, saged masuk surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد رب العالمين حمدا شاكرا حمدا يعافيني يا رب مزيدا يا ربنا لك ما يا ملك السلطان يا الله يا رحمن الرحيم يا مالك يا سلام يا مؤمن يا مهيمن جبار تكبر يا خالق يا بريء يا مصور فلا بحر يا شفاة يا علم يا غفير يا باسل غفير يا رافع يا متحكم يا عادل يا خبر شاكر يا عليم بحق يا راكل يا قوي يا متين يا ولي حمد يا مسلم يا مت يا مؤيد مؤيد يا مميت يا حي يا قيوم يا مجيد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا متعال مقدم يا مؤخر يا وخير طريقة ولا مطري يا بر يا تواب يا متعقب يا عفير ثم نكلم يا درج يا مقصد يا مواني يا مغني يا مريم الضار يا نافع النور يا دياب يا باغي يا وزن الشكر اللهم ثبت ايماننا ونور قلوبنا وبارك لنا فيما اعطيتنا واصرفنا في الدنيا الاخره اللهم انت مقصودي ورضاك مطلبي اعطني محبه ومعرفتك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الافات وتقضينا من جميع الحاجات وتتم جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها صلى الغايات من جميع الخيرات من عندها بعد الممات ربنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل على محمد.